Thank you.
Thank you.
Cukup panggian kalian kawula sakonco jadi lan purwa budaya ingkang madhepok wonten ing dusun Cengkir kali rejo kokap kulon progo kepareng kawula sakonco purwa budaya saos hiburan lumantar kanca-kanca seni jadi lan mugi-mugi anggenipun kawula sakonco samangke anggenipun saos hiburan tansah pinaringan lancar saged tentekno meneng penggalih para sedresna budaya ora yen gak tertarik ibu wani apa mbah apa mas suruh apa mas lagi kegeran nih wong akrami ngatek ini ngatek mbak iya mas aku biasanya sama menikok karena ini curawani wong luwe tua sekolah itu ya tutup bendo tutup bendo ayo ini tutup bendo ini mau jadi tutup bendo ini tutup bendo oh ngomong
wong ati pawir tane. Wong ati pawir tane. Tresno pokoknya wis muni tresno pokoknya wis ayem luput pisan nang kena bisa yen agam pang luwe agam gampang nopo Mas Rian nggih gampang ning kadang iso ditenani iso mletu dilakoni kira sing ngendangi jantung menangan iki masuk ae. Yo dikasih lengkap dadi ati sarengan kanca-kanca Purwo Budaya. Masuk masih. Mbak tarik. Ayo. Pun Purwo Budaya sakit sombong kami sakit terlaris tanggal kami amin iya paling sehat lalu coba Rino Wangi Oh,
sih Mas Purwo Budjoyo. Tanggapane ora larang. Tanggapane ora larang. Kurang meriah ya Mas. Kurang meriah kok iso jawabne Mas Purwo. Rego growole trimo. Betul. Iya, pengen kok kok kae tukon menyan. Rino wong iki. Di hati sarang konco-konco purwo gede di mas di longi melanjut mas ini mas ini kene ya mas di mas 3 2 udah siap ya kudu sing ngasih gini 1 purwo budoyo ayo cok. Yeah.
Thank you.
Ayo kita nyanyi sehat dewe, sehat dewe. Ayo, ayo.
Ayo, mari lah, mari. Wis Mas, wis. Ya, ora lah. Ya, iki karo apa iki? Iki apa? Oh, wis iki te. Iki tingeng etel iki jalune apa iki sing arep kudu ada jane. Ayune nek iki jane. Coba takoni to, Mas. Oh ya, Trisnawati arep bali. Mas, iki Trisnawati yo gak tukarin. Nggih. Jangan leh orang lagi jodati lo, mak boleh gini orang bapa lo. Ayo. Tresnawati. Ayo, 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 ayo,
sing ayu-ayu kabeh iki jan aduh. Kimplah kimplah ya. Iki sik dolekan kabeh iki, Mbak. Ayo jek rasamu kepiye to, Mbak? Rasane iki kok koyo maser ngono lan iki. Kene iki anggere ora wong ayu koyo kepiye. Anyes ta ya? Anyes. Kok anyes to, Mbak? Ning kok aku sumep ya? Oh, sumep perkane anu karo aku kira gila. Iya, asa apa dikasih apa Mas Ron? Ayo ngene. Ngono apa, Mbak? Cita-cita kok ora ana sing ngadu. Apa? Ya tak ngerti. Kalau Mbak Kuntari mau dikasih nopo. Iki kan jalan-jalan lagi. Kalau Mbak ini mau ngopo. Nyuwun pitung apa nyuwun berawal? Apa geblek? Heeh, geblek nopo. Heeh, nanti ini saya cerita. Mana ini? Kang beda apa piye? Ya saya kaget di bisik-bisik kan. Kenapa ini enak-enak? Oh, oh. Apa yang masih enak-enak? Kacang ya kena. Cuman jurukin pacisan sih, oke. Ini macet ya, Mas? Monggo Mas, dipertinakan ini jarum-jarum. Ya, Mas, dikasih jarum-jarum. Monggo. Jarum-jarum. Yeah.
Iya.